Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang sedulur di channel saya Purbo Sasongko, dan tetap tersenyum karena senyum adalah pintu menuju bahagia. Oke, kali ini kita akan mendengarkan sebuah cerita kesaksian dari para saksi hidup tentang kejadian zaman tikusan. Kenapa disebut zaman tikusan? Karena luar biasa bahwa pada tahun sekitar awal 1960-an, di saat Indonesia di bawah kepemimpinan Presiden Soekarno, Indonesia itu dilanda krisis, utamanya tanah Jawa ya. Pulau Jawa itu dipenuhi tikus, di mana-mana tikus, bahkan orang tidur pun kakinya digigit tikus. Menanam tanaman baru ditanam sudah habis dimakan tikus. Seperti apa pembicaraan mbah-mbah kita, pakde-pakde kita tentang kondisi krisis pangan sehingga bahkan sampai tikus pun dimakan. Bener deh, tikus pun dimakan. Ikuti penuturannya, ikuti videonya, ikuti dokumentasinya berikut ini. Salam budaya. Kok diwastani tikusan itu pribon Mas? Usum tikus, Mas. Usum tikus ki nandur apa-apa rek. Telo ditandani niku wis diusungi. Telo wit telo ri diusungi kembang mari. Tesik patok niku mung dibeto tikus. Diusungi. Dadi larang pangan. Larang pangan tenan. Tikus niku ngenten iki beruang, Mbak. Ngantuk sager niku jarak niku anu. Lah tiyang mau ndek bengi diturun sikile dikruwi kiti kok turu kowe dikrikit iki tukang. Dadi yo mlaku ki yo ujung-ujung orang rosok lewa abang-abang orang ini itu kan tanduran pari lah kayak tandur gitu bangi jatuh ini sih nggak jatuh jadi kresek-kresek kok sakit kados ngoten itu napa mboten nenten pembasmian tikus ngoten langsung ngawang malah kon goreng sekolah ini kok goreng itu tikus putih karena dodok ireng putih dodok putih itu goreng segala tikus ini Kaman Pak Karno. Buan ben niku glak. Alah, niku niku koperan ngoten niki. Woso-woso-woso-woso ngoten. Rodong ngoten iki gethane ngoten pemenan ngoten. Lah ala ya buwek dilaran itu kok. Tikus. Pokoke ilange mboten anu. Gladak niku ya malah duwati. Duwati. Terus diburu niku malah saya kadang ngoten. Sakit darah tinggi mboten enten. Mboten enten. Lah wong Pak kula niku lak bakul. Nggih. Gatike panganan renen pedes niku ke namung dibelah-belahi nggih murah. Gatike mung digodhoke ben nyah ngoten mawon. Wedhus niku. Ning mboten anu nggih, mboten darah tinggi nggih. Padahal bentine mangan wedhus malan. Mboten enten. Tapi citok niku nggih. Iki dorong kira-kira balik rego urun mangan ngangen mboten sehat ya. 20 juta, 20 juta yo kan kok saiki yo sehat ngene iki. Nggih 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 nggih. Yen ya aku gedhe tal bali ya kula. Jam 10 bengi niku dereng oleh sego niku mbok kula ki lek murah. Sore nak pasar pon iki bakal jenang. Nek bali iki jam 10 bengi nang aku karo adikku ki yo jenenge bocah ya luwe ta. Ngono kuwi sik teko ki sik bebak. Bapak ini ngono kita ya anu ya gamblong. Gamblong itu kok apa sing digawe ki ngrasane ya ora anu. Sama semono ke. Gamblong ya ambak. Kelo. Lah itu itu lah. Aran ka lho. Iya ponggok. Ponggok ah gamblong barane ares gedang kuwi lho. Ponggok iman ke gawe ki. Diulet sembarang. Lah ngasune iki ya ambak telo. Iya asline lah peneng telo. Sing gamblong kupang kae anu lha kuwi kan gayane dhewe ares gedang kae. Ha iya. Nek napa terus icale tikus-tikus niku pripun Pakde? Nggih, napa nggih mboten enten. Roro mboten enten ngoten. Tapi nggih suwi lho Mas nek nggih taunan. Taunan. Ning jane nggih tikus lumrah ngene iku. Nggih lumrah mung nyatane digoreng ngene iku. Sak wajan-wajan gedhe niku nggih enak. Ngantes anu, ngantes dimakan. Di sinoman kula niku
boleh ini ku beto manggar kali kompor lebuleng ini mungkin dikompor kan gitu waktu itu cepat hilang mulai bisa wajar-wajar gitu dibuat jadi sebuah hilang yang dasar sikil-sikil tok ini dikuat jeruannya gitu enggak udah kongguinok buat ini si marahin pakai kacau dia laku ya jaman ini boleh bisa no karena ini tak boleh di puangan di Yogyakarta kados anu nggih iwak trowelu ngoten niku nggih biasane sing kale pemerintah iki kon mangan niku sing mulus dodone putih tapi terusan terus akhirnya sing asing-asing tikus nggih dipangan karena panganan liyane mboten enten nggih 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 oh krokot suket niku digodhog karena panganane watu barang niku nggih. Iki aplek jaman semonten panganan mewah ya punan. Nek penjeran dalemipun pundi, Pak Dik? Oh, kupo. Nggih. Kula niku asline bungkal nek sakniki damel griya wonten Kedhen mriki. Kedhen dingin, nggih. Bungkale asli bungkal. Kare, Celak Pondok. Kan taun 73 dereng enten. Mutir ngenten mung kelahiran kula meh 80 punan. Makane kok critane kok unik men ngoten lho. Wah, lek jaman semono ki teman-teman. Lah nggih. Asmane sinten, Pak Dik penjeran? Kula Soimen. Pak Soimen. Kupuke pundi? Kilan Bali Desa. Oh, Kilan Bali, nggih. Lere Pak Lurah nggih. Nggih. Gene mantan priyen. Oh, Pak Opek nggih. Anu. Trimo. Oh, Pak Trimo nggih. Pak Trimo rak ingkang ingkang oh, nggih Pak Trimo sampun sedo nggih. Nggih. Pak Trimo nggih. Kula nggih sering mriku ning anu, napa ngMC ngoten niku, dijaki Mbah Lurah ngoten niku. Nggih. Kula rekam niki, kula lebokne YouTube nek cah enom-enom kan mboten mudeng to cerita-cerita ngene iki. Asmane opo sinten Pak Soimen? Nek jenengan sinten, Pak Dik? Kula Soiran. Oh, Pak Soiran. Kula ringin anom setan. Ning bojo kula ngetiang kupu. Kupu, nggih. Nek Pak Dik ingkang anu, ingkang rekwane penak, asmane sinten, Pak Dik jenengan? Oh, Pak Sono. Nggih. Nggih. Tak jan ilange nggih mboten anu nggih, namung tikus niku ilang nggih, ilang ngoten wae nggih. Mboten kok krono diburu ngoten mboten nggih. Nggih. Matur nuwun. Ade. Pak Cucu kula griyane si warung pupuk niki ngajeng sawah niki. Oh. Cucu kula. Oh, nggih.